ada lima pandangan di dalam agama, termasuk adalah ibadah. Cici nadratul Ka'bah, delem Ka'bah. Moga-moga simpunia umroh saged pelaksanaan tindak umroh delem Ka'bah. Amin. Sing derek enten modale, moga-moga diangkat no kali modale Gusti Allah. Allahumma. Kalau berarti kepengen kertas wong mriki sing kepengen umroh kaji jum sedih dikau sing pengen kok kepengen yuk kawitono nang kumae tempeli gambar Ka'bah sinoso cilik-cilikan bener apa ora kakak saniki foto-foto Ka'bah golek ngene Mbah Google radhiyallahu anha teng fotokopi nang kangge di print iku pas print siapa kang dicetak kangge ana gambar apa kang cetak gede tempel nang omahe kok delem Ka'bah ni bedelem kula riyin nate cerita Pak kula gadah kanca Al Habib Ali Al Habsyi saking Jakarta. Kanca wonten niki. Minya parah. Nek bahasa iki plus Pak Ahmad iki plus. Dadi kacamripate niku niku nggih ndelok kadoh niku mboten terang. Delok ibu-ibu bener iki mboten ketok kecuali sing ayu-ayu jenenge. Ahmad iki. Minil itu ngapas di pintu nopo bolu lah nopo kandel saya kali guru lo Habib Salim Abdul Asyadi itu seni ya Haji ikhlak manggurai indal Ka'bah oh nek isna Ka'bah oco meripatmu copoten wang yulha delengen Ka'bah terus dicepeli tidak haji sakti setawaf sholat rambung kelas, delem Ka'bah, delem wae ibu menunggu aja delemnya bagi pelotok kondur wonten Yaman kondur wonten pondok piyambake bi'idnillah bi'kudratillah pripate pun boten kacamata alias normal muga-muga mripat kula panjenengan diparingi mripat-mripat sing normal amin nggih sing saged kangge delem ibadah delem taat seneng delem kiridhonipun Gusti Allah. Allahumma delem apa wau Ka'bah si nomor loro nazratul walidain delem paring tiyang sepah kalih kula jenengan bojo niki wonten Kang Habib pasti bisa dalam moro sepae Mbah Uci Kang Amir Kang Amir itu wonten saged dalam moro sepae lah kok moro sepah padha wae wong tuwa moro sepah sami mawon orang-orang yang wajib kita hormati dalam Kang Amir arep lunang pasar dalam kali moro sepae aja mung delem kok kok kedhen nyalami 1000 barang 1000 oh kok seneng ya Mbah delem pajae wong tuwa nomor 3 nazratul fa'li li zaujiha ana bojo lanang delem bojo wadon utawa sudah sepalike bojo wadon delem bojo buka citati deleng kali pak kajian kok pak kajian kok deleng kali buka citati kok yuk Mirnawati deleng karo pak Asfari pak Asfari deleng karo jenengan ngibadah pak kulo si wis tua apa ya Oli malah tambah kata ganjaran pak Asyidin saya si mau sobi setua ni malah ganjaran itu pol katai. Aku lu wis bosan banget dengan kau yuk. Ganti apa yuk ya lah. Sing nomor papat nazratul alim
gelem wong soleh. Belum jenengan ono kesepuhan iki kesepuh sing ajeng. Gelem mawon. Pak Haji Ahmad, Pak Agus, niki Mbah. Sedoyo sing arep ya Allah. Iya iya. Kiai-kiai nak ditinggal tangga. Walaupun ganteng ini ku al ulama jadi waro satu ambia orang nabi kecuali iku husnul wujud bagus wajah Nabi Muhammad, Nabi Isa, Nabi Ilyas sak pendul ngantar jumlah sikulun jenengan wajib diketahui selama kabeh pak nabi lan rasul niku ganteng. Orang-orang keturunan warisan Nabi keturunan ganteng sing warisi Nabi niku para ulama bagi Ismail ketoningane atus ngaten nggih katisen niku sinosis waneng ngaten nggih ganteng niku nek ora ganteng ora dipilih dadi pandone Mbah Musa wae adoh kan jeneng sinoso kula jenengan deleng wajib Allah. Mula nek pas lagi kula jenengan butek apa-apa gandang dalam wajah ibune di samping wajah Ka'bah fotone Ka'bah fotone nyuci upamu dan wau tiang sepah ana fotone guru sing ditempel nang omah jenengan kula estu paringi rekomendasi saya paringi rekomendasi enjang niki dinten Selasa wage enjang niki dandang rumahin yang dipun paringi gambar Ka'bah gambar yang sepah kalau sepah gambar guru-guru ini siap? Sepakat? Dil? Cuk! Dul dul kapan aku melebu mereka sih? Tapi orang-orang Ka'bah itu tak dengar ye si nomor gangsa dalam Quran Quran kalau panjenengan iku termasuk salah satu mukjizat pun kanjeng Nabi akhir zaman wa qabul bil asma wa yastamiru ila al asma fa yaqtasiru fihi makharijil asma fantasara fa minhu man yaqulu bil asma. Quran itu saged dinggo kapan wae bisa menekati dalam sisi kehidupan apa saja atas Quran itu fleksibel go sapa baik oli kanan oke kiri oke muslim mempelajari dari iman orientalis mempelajari Al-Quran tambah iso sedelem kegowo dene menjadi mu'alaf melebu is iso arik wonten penetikan iki muncul rahasia aja dongono. Sing dimaksud wonten ayat Al-Balad surat Al-Balad itu lah li apa la uqsimu bihadzal balad terus wa walidin wa ma al-ayah satus menawi wonten tafsir ingkang umum sedaya para a'immah mufassirin sepakat demi negeri ini aku bersumpah demi negeri ini iku asbabun nuzulipun Gusti Kanjeng Nabi sumpah kelawan negeri Mekah. Negeri Mekah niku makmur sinaosa gesangres arep golek napa-napa teng Mekah niku enten sinaosa teng Mekah ora ana produksine ora ana pabrike sinoso tempekah buatan kit-kit aneh jenengannya salah bener kue durian aku takut apa rika kan ini kue tersebut kampung pak lah kampung masih kreatif kampung jenengannya tempe itu makanan favorit tempe aku kan yang bakso kalah bilang-bilang nopo mawang si buatan enten tengkulu jenengan teriki tempekah enten Kanjeng Nabi sumpah demi aku bersumpah dengan negeri. Loh, ini yang kan si maringnya pendapat ini kurang asbabun nuzulipun pun kan jenis zaman sikit zaman saat ini, zaman now rongewu rolikur sewu batang atau sepatang bulu papat
iku sing dikarep nolak kok si mubihan barat wayu kosu bin makah bahwan Indonesia. Siapa kita? Indonesia. Siapa kita? Indonesia. Apa sebabnya? Oh, nilai kesamaannya bahwa surat Al-Balad di Mekah subur, makmur, apa baik anak, tentrem, ayem, wong melebu Ka'bah, arep dijogo keamanan itu karo Gusti Allah. Wong-wong saiki ndeleng Indonesia, negeri yang begitu dahsyat amannya. Berbagai pulau-pulau, suku, budaya, tetap rukun, guyub rukun, ibadah. Lalu apa ibadah? Ulama-ulama Timur Tengah tentu di Mesir, Yaman, Maroko, Afrika, Borabu, wonten Indonesia, seneng deleng Endo. Lakuk simu bihadil balap, aku bersumpah demi negeri ini, Indonesia. Oh, ternyata Indonesia ini jaman orang panik. Ternyata enteng tanduran patok nganggone pring apel kuning sing biyen dipun tengeri dening Syekh Subakir Jumadil Kubro wonten gunung tengah-tengah Jawa tidal papane pun la ilaha illallah patok karo pring apel dis kanti la ilaha illallah diterus generasi-generasi Mbah Ibrahim Asmorokondi Mbah Sunan Sunan Songo kulun jenengan nemokno beberapa kerajaan-kerajaan yang berasimilasi mencampur baul kerajaan Hindu, kerajaan Buddha mencampur menjadi agama Al-Kalafin, wong-wong Islam akhirnya terah-terah ningrat darah biru dikukun kumpul dari sisi orang-orang kelas-kelasan astana Indonesia orang-orang sidangnya bedo siji lagi kecuali namung kalimah la ilaha illallah ketakwaan sing dumajeng nang jero ati. Oh Indonesia ini termasuk apa baik dipun paringi penghormatan. Kula jenengan sering mireng Sayyid Muhammad bin Ali bin Al-Bas Al-Maliki, seorang ulama Timur Tengah yang memegang kendali bendera Ahli Sunnah Wal Jamaah. Cara mriki Sayyid Muhammad sedal dinten wonten Mekah ziarah wonten Madinah makamipun Kanjeng Nabi jebul-jebul arep mlebu panim raudhah tempat makamipun Kanjeng Nabi kamar ruang di antara kamar dan pengimamane Kanjeng Nabi ternyata Sayyid Muhammad niku pramata batine terus mata batin nopo mboten Bu barang sing ketutup gene ati dibuka karo Gusti Allah. Kulo jenengan iki lho. Iki kan peripat kulo jenengan peripat lair iki. Iki perlu lampu, perlu iki jenengane buhur ini. Mbah Mujiwo tanggal iki apa kok kowe kok? Niki buhur, Pak. Buhur niku artine pedupan. Pedupan niku napa? Menyang. Menyange tapi niki ora kok gangsal-gangsal-gangsal. Di Bali-Bali masih biasanya disuruh mangku bulan. Tapi ini menyane menyan Arab. Tapi produksi Indonesia malah produksi Bali. Ini sing dialap ini nopo wangi nih. Yuk wangi ora yuk. Wangi. Jenengan agar susah nyumet buhur susu. Jenengan agar gue utang nyumet buhur utangnya nasi cuma ada tertipu. Anaknya rewel, anaknya sumpah buhur bojone nyusuk lagi rewel banget sumpah buhur rewel berarti selumur ini mampu wangi ini nggih mampu wangi buhur kula jenengan mantap lahir kita melihat apapun yang lahir tapi mau jenengan mata batin niku namun Gusti Allah sing satu buka illa man a'anahu Allahu binagri binagri basirotih kecuali wong sing atine resik atine sing bersih dibuka karo Gusti Allah bisa ngerti
bangsa batin. Kula-kula jenengan boten saged ningali sing bangsa batin sing kula njeneng kepengin ningali ningali ora sah perlu cinta-cinta. Tapi boten critane. Boten critane. Badal har sing kula jenengan tirsa seorang wali Allah tiyang saleh wafat tahun 1959 Masehi dipun sareake wonten Gunung Pring dhuwur Raden Santri, padahal dalam beliau kenandhap dusun Sambat. Beliau dimimpikan oleh banyak orang. Tambah Raden Santri ngersakaken Mbah Dahar dikuburke teng inggil boten teng isor. Raden Santri ikut termasuk Hamengkubuwana ingkang nomor kalih. Riwayatipun Mbah Raden Santri menika asmanipun beliau saking Kraton Ngayogyakarta, pejabat raja kepengin dados tiyang ingkang mulang aji. Beliau tidak mau di lingkungan-lingkungan kerajaan. Kepengin ingkrah musnah. Akhire teng Raden Santri makam Gunung Pring, beliau membangun padukuhan. Liyo dina kondur wonten ana kabar pirsa bahwa Mbah Hamengkubuwana niki gawe padukuhan teng Gunung Pring dipun pireng. Kowe jaluk apa? Wis jaluk masjid tak gaweke teng Ngayogyakarta. Iji-iji sak isih digawekno. Mbah Raden Santri mboten turun. Akhire dalu-dalu kondur teng Ngayogyakarta. Bengi-bengi masjid niku dipun bopong Gunung Pring, akhirnya dedet tapi masjid tiban. Jenengan nanti tidak ke Gunung Pring, tidak kau masjid itu. Ini kau masjid tiban, masjid ingkang asalnya digawa saking Kraton Budi Ngayogyakarta. Niku saged ningali bangsa-bangsa asal. Mula Indonesia ini mbak pingin Syah Subakir Jumadil Kubro ora baik-baik. Wong Jawa niki duwenya. Wong Jawa niku gadai mana? Manae Wong Jawa alus. Wong Jawa niku gadai kebudayaan tinggi. Wis ono Hindu, wis ono Buddha, wis ono agama-agama yang mengajarkan tentang budi pakerti tentang masalah kecanggihan teknologi zaman dulu. Gawe pirang-pirang acara, gamelan dan lain sebagainya. Sampun canggih. Akhiripun Mbah Syah Subakir Jumadil Kubro masangi Wong Jawa bahwa sing arep dadekno bumi akhir zaman Sayyid Muhammad ngendikake bahwa kae aku bareng karo karo Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi bareng karo wong akeh. Jadi saya kula tanglet karo Said karo Kanjeng Nabi ya Rasulullah. Manggur. Kanjeng Nabi niku wong kathah banget sinten? Bumul Indonesia. Kae wong Indonesia. Yuhibbuni wa uhibbu. Kae demen karo aku demen karo kae. Akhirnya viral. Udah samanten. Bareng saiki wis ana Instagram-nya. YouTube ya, Facebook ya, Walodinia, Rodiawahu Aj, main ini belum jenengan sani di kerumun. Oh, Sayyid Muhammad seorang wali agung Mekah, sedo tahun 2004 memimpin kampung Indonesia. Waktu itu akhirnya bahwa sambil membuat produk pesantren khusus untuk santri-santri Indo. Putra-putrane Mbak Maimun Zubair, putra-putrane dereke wonten mriku. Ingkang sami kita si gesang teng Purworejo wonten Simbah Maiful Mawardi. Simbah Ki Syafaat Abdul Ghafur niku teng Khariji nek aos teng Said Muhammad. Bapak kawula, Bapak Makinuddin Malik teng Jawi nanti aos e ugi wonten Wonten kula ipun sedaya. Maknanipun Bapak Ibu kula jenengan dadi wong Jawa. Terusno jawane.
kalau jenengan melakukan budaya syariat singkis diajar ke kali poros kukurki teruskan selat itu lo jenengan moko niat jogo hati niatkan untuk ibadah munggu-munggu apapun keadaan zaman kulo jenengan bagaimanapun fitnah dunia bagaimanapun dadi HP kulo jenengan dajale perut nang rumah kulo jenengan pensak kulo jenengan munggu-munggu kulo jenengan dijogo karo Gusti Allah. Allahumma pada akhir kesimpulannya Bapak apakah hidup ini namun kami kulo jenengan boten tapi kulo jenengan untuk gerakel terus karo kanjeng mendekatkan ruhnya Nabi sesuai dialog wonten kitab Asmani pun faidil muhtara wa anna warzuqna kamalul mutaba'ati lahu zahiran wa batinan ayyahdura ruhahu lahu wali ahli baitihi wa ahli jama'atihi wa man istama'nahu minal muslim kula jenengan kon maknai ya Allah berilah rezeki sakit dipun pastani derek karo kanjeng Nabi secara sempurna derek kepripun kula jenengan jire kon kulimaki ida tasyahadta fis sholat fahdur ruhahu ikulka assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi sholat kulo jenengan tahiyat keli karena pas lagi tahiyat kae atahiyatul mubarakatuh sholawatu tayyibatullah assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi tahiyat pertama tahiyat kedua tahiyat akhir sami mawon enten kulo jenengan pon gentes nyuwun sinambung karo kanjeng Nabi monggo kanjeng Nabi arep jawab salam kulo jenengan kanjeng Nabi marakaken kebutuhan kebutuhan kulo jenengan sambungkan karo kulo jenengan si nomor loro iki penting wong Jawa maca berjanjian monggo pas lagi mahalul qiyam hadirkan rohnya kanjeng Nabi karena kanjeng Nabi sampun izin istaghfirullah ayah buro dikira mati mau ini kanjeng Nabi izin karo Gusti Allah derek lalu dan maos mau didekati fastak danahu Gusti Allah izini kanjeng Nabi ayah buro indal kiam naik kulo jenang mahalul kiam kanjeng Nabi illa mau didekati kecukup mau didekati wajah Udi boleh dibaik kita berjanji terus ngawal ya Rabbi Sholli ya Rasulullah lakot ja'akum adibah ini berjanjian sampai sini nek sing diwaca maulid dibaik fayah duruhu indah tidak kira kira kawitan maca abdadiun iblah bismillah bila aliyah sampai sini sampai dibindungo kaji Nabi hadir di sini Allah barokai pun maulid hamil Quran dari menikah gue kita sedaya mahalul qiyam rawuh keruwe kanjeng Nabi mugi-mugi musola iki paringi barokah amin daleme mbah muji sedaya kang rawuh diparingi barokah amin lare-lare sing saleh salehah diparingi jenengan mantep kali husnul khotimah Allahumma alih kula kepengin jenengan biasane nek mahalul qiyam sing diwaos napa bu ya Rasulullah mama semua ya Nabi salam alaik eh buat kulon derek jenengan mau eh jeneng kulon derek jenengan yuk monggo jenengan sing anu nih eh buat sunya kan buat kulon derek jenengan mahalul qiyam ya Nabi salam